iki guys, makanane aku tuh dhisik iki. Tonjokan. tonjokane kuwi guys. Iya, teratur. Mbok pacak iku sapa? Ya, untune dilek. Wis tak bekno tisu. Bah. Karek kono. Lek damis. Lek men dijarani sok imah. Sok imah kayune. Sok imah. Ini sok imah. Sok imah seneng wong. Wayahe mangan ya iki dadi ki mau ento. Apa terteran pasar bayi dari misananku guys. Misanane Pak Jabrik iki lho kayak koyo ngene. Petang mah. Iki padahal iwak ndek ngenanane nggih. Iwak dari Mbak sapa? Mbak Winda. Ah nggak tahu lagi tak soambeli nah ya. Sambelane Winda kurang nyus. Beda mbek sambelane lek damis. Ya gak mur. Tetep dipaidu ya gak? Nek ra dipaidu jenenge ora lek damis. Nganen. Konten kok mangan ae lek. Aku dhewe ya mumet kok. Di konten apa? Iki jangan gede dek suki aku pengen jangan gede guys. Nggone nek ning jangan gede iki jangane ngene iki. Mur iwake itu belum mur. Swiwi tok mbak. Wis iso lho, Mak. Swiwi tok kok rima iki. Kok gagak rima. Koyo rima yo digoleki. Tangan loro mur, gak apa-apa perlu nggowo-wo manuke bojone ra kok. Manuke nek bengi mak-mak nang kene rino-rino kok manuk. Manuke cucak rawo. Ya Allah pengen. Kayak aku juga penaknya. Nyamur rambut pangan. Terus iki iwak kabeh iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Tidak abang. Asin mo? Asin. Toko nek asin yo gak krasa. Lek. Dilan sama Andi. Hilang. Guys. Kolu. Lipene kolu. Ayo action 3 kali wis. Masuk. Jeng jeng jeng. Mak gak mek telu om. Aja gelem mek perere. Berarti digoda kowe. Ya iya. Iki wis telu dhewe tak digoda kowe ya. Ya Allah. Lombok. Ayo mbak, kok ngene mau. Kok bukan nunggu. Terus ya, bila dan mapan sih. Aduh. Iwak entok, Gus. Iki ngarone Jawa, guys. Lek men. Sendek siapa? Sing pudi kaya napa? Lek men. Mboten nek lambi abang niku Pak Ari, Pak Lambi biru Pak No. Pak No lek Pak No makan lagi. Berarti kan iso pengen lek men. Pak No lek men pengen men. Ya berarti kandhane badal. Wis Ndang mek iwak terus engko digo ngono. Aku dhewe nasi. Ya, geramnya lagi. 1 2 3. mau kurang pe. Engko lipene lak entek, Mbak. Kalu. Lha iya. Lipenine. Sing blenyet. Lho guys, aku ngene iki lipenan kok ngene rasa kok ngopo.
lonte. Lonte. Astagfirullah. Bar nih. Awar wong tua itu cangkeme bosok. Oh, nek kae iki ngono di. Wong nek jaman kae iki ngono nang macake minor kuwi ngono. Oh, lonte. Metu, lipane ndengar kok lonte ngono. Heeh. Ngono golek, guys. Mak iki mau, guys. Direpe alih profesi lho. Tapi profesi nopo ya, Mak? Gremo. Aku sih ngono iki, guys. Kung pakai onek bae. Kurang mendalami yo. Nek iki wis kita yo gremo mbok wis parah. Sing umpamane wis jajah bumi Langkor iki, Mak. Heeh. Jeru ta. Iwak-iwakan tok. Jono reneng jono. Yang pundi, Mak? Mbah pindah nang ndi? Bahane. Biasanya serame kuwi, guys. Ah. Paling rame nomor 1 iki topik. Topik nang toko ketoke. Ngeranu kirim-kirim. Kirim, Mbak. Nah, iya. Iwak nang kok ngene lho. Ora nek tek yo, Mbak yo. Urung tek lho tekone. Urung tek tekone. Sego lagi digawek lho tak meneh. Iya jajal. Untuk sego guys iki. Kerupuk gendari sing pake. Kerupuk gendar 12 tampah sih. Lah anu untunge iki lho yo kok ditampah akeh ngono mak pake. Iya. Lah niku lho Pak tekone segone aku ngono. Lah tampahku yo saka pemirsa yo Mbak yo. Tumpeng nduk Mas Ampak singgano. Heeh. Tumpenge cah lanang, tumpenge cah wedok. Aku dadi wong kok tak buak yo. Yo anak kambune yo. Heeh. Nek lagi dijaluk mak tak peke yo tak kekno. Oke tak. Nggak panganan iwak tekone ngene dajal aku. Wong iki ning matine kek wong sedekah. Iku mbok celukno panganan. Wis sesuk entone. Mbok ondi. Gunuk. Tonjokan. Tonjokan yo. Iki Sawal tanggal piro cara? Nek iki anu Mak, nek iki teratur. Ki teratur bae dhewe. Heeh. Anu setahun bayi. Jadi lagi teko idil mau acara apa? Acara apa di duka? Aduh. Kul pangan arep dinampani tok. Lah engko rak ya aku rak diwaca wong. Tonjokan apa? Tapi sing ngekaki bareng yo nganu Mak. Pamane kaya wong yo, pamane aku ngekaki. Disukani nganu. Anu wong anu selapan apa. Jane iki ngono. Kok benek gak omong wis dicekoki dhewe. Acara apa? Pamane kan buane kadang iki kene iki beda kadang kan saiki nonjok. Buane lagi bar sesuk ngono ki enek. Engko tekoki. Heeh. Jing nopo. Kadang sesuk bengi ngono ki ya enek. Enggak langsung sesuk ngono. Dan iki ngono carane. Pokoknya tekoki. Nggih, Mak. Baru. Enggak sowang begini. Nah, nama war ndase mur. Ya, Mak. Mesti mangan sapa sing wangi. Dimakan mangan wong mikir germo-germo iki. Ambek tukang entekno apa-apa. Angger wong akeh ngene. Blok-blok lah. Enak ae ngono. Tok aku dhewe ngono. Dari iki. Boleh pakai entek. Sebelum
ngene Pak Pri ngene Mbak Lipa. Terus ngene Pak Pri. Lipa nek ngendi ya? Dikek sak dikek gula dikek apa ya mau aku konget aku. Dibalik kayak gitu. Ah itu ki ya. Wis sok ben dibayi cek neh ngono karepe ngono ya Mbak Paling. Kok nompa-nompo. Wong nek anak kok. Umur-umuran buk banget. Iki banyu tapi banyu kenekan iki mae. Gak apa-apa ya. Walah lipene bangeten. Iwane kepangan. Si awat iki, Mbak. Iki lah tangan-tangan. Iya. Ngene kok. Walah sekali ya Gusti. On diet iki ngurus apa ora? Aku yang duwe karo obat diet kanggo Mbak Rini. Tapi wong aku ngombe obat iki ora bareng-bareng piye. Pakai obat. Obat wis lemulan. Gak iso kok. Lah wong panganane teko terus kok. Mangan teko, panganan teko di-review, panganan teko di-review. Esuk golek-golek. Mor, kok pecel lagi pangan. Kok nek esuk ki rasa mangan. Panggite yo masak-masak panganane dhewe yo mbur yo esuk tang wis ketebukan tang sarapan tang rega. Udah cukup jam iki mau. Balah kelet kabeh, guys. Udah mur kok lagi mur. Oh, alur. Ayo, gak dipangan. Kurang lo. Lemesen. Kalau mesen. Pangan deh. Tukangnya lagi mana deh? Tukang lore warkop. Jaminannya enek ketan enek ngopo. Mungkin mesti ada jaminan itu. Bukan apa ya? Tukangnya ra kober. Ora nek mejane ora tau potong. Bentahan jentene. Enak mur ya Allah, enak mur. Kelatnya. Ya. Parang gitu. Kutuku tambah tak om setahun ya. Terus tahunan ya. Bos apa dek nih? Nah tahun ini anda udah dibanjain yang besok. Dan ini kan kenapa nih mana? Itu lah. Pas ngomong dulu. Wah ketan salak guys. Pantai. Pamor. Nah tahunan nanti ya tengkap. Itu. Wes adil aja saya ngisik dhewe. Lah yo kene sik lho. Tidak mergawe kok malah sing ora-ora. Iki iwel-iwel. Aku sari terus. Iki apa sari? Aku sari lho gede-gede banget. Monjot. Iki senengane Lina iki. Senengane Lina guys. Pucur. Tape piring yo. Tapi nujen. Tapi ku jek Mbak. Iya, Mak. Arane om. Lali terus Mak. Wah, masan. Ala kabeh. Ya ya. Inuk jane. Inuk lho. Puri. Apa Mbak kucine? Mendut, gampang-gampang anget kok gawean. Wis ben tambah ndut bar poso kok. Iki apa? Nogosari. Heeh. Ketan salak Din. Tapi ini ketan iki. Ketan salak iki nang Mbak Lina. Tapi ini unik, Pak. Tanil teng.
Mantap. Ala dil. Kang Yuk. Masem. Iki apa enggak? Ini beli. Kan gak dicibeli mbok ya. Wah, nenek. Masa nggon mbak enak adil. Teh kok kunci coba dibawain. Ora ada filosofi ini gak harus di sing ora wong tuwa. Ini kok mau sak termone rok tok. Wong tuwa ini sak ngene iki wong nom mak termone rok tok. Masalah tiga ingin iki aku juga ngerti. Artinya apa? Ya intine iki syukuran ngono lah gawe ngono. Niki sing anak pertama biasanya guys. Anak pertama ini pokoknya mewah. Anak kedua, ketiga wis ora pate om. Belum nek gawe ilmu iki tok iki dulu. Ketemu arep iki tapi Mak tanduk. mur aku arep iki mur. Mur aku arep mur. Arep. Tambah ora arep. Ya Allah mur kok bubar ya. Bubaria. Zaman kalo bubaria. Iya. Telepone mana dari dhuwur tok ya aku piye? Malah ora mare. Tapi yang dhuwur nganu. Iya, maknya sing iso ngetai. Telepone mae sing iso retak. Enggak aku, Mbak. Anjir, maksudnya. Ya aku awet meneh, Mbak. Kan kuwi yang tak bisane. Gak Ijo toh. Cak. Awet meneh. Tekno tak kemulian nek dikon ngentekno. Mak sing mangan sapa le maneh gak tak go mulih lho. Engko mak iki engko yo timbangan Mengamankan. lah ngono. Diamankan. Aku yo apa le mak engko susahku engko nek enek barang tekono. Dadi adae ben kotor. Panganan oh ora diwengen enggak pangan diresiki tekono panganan diresiki tekono eneng ae ngono acarane oh kadang kondine ana di acara Mbak Puspa salah kayak panganan nantean oh alah panganan Dari segi tumpeng, jajanan, buah, Mbak Puspa ki sapa ae. wis muga-muga padha rezeki nate kabeh Nggih. Nek Tapi mesti- itu memang nek anu mak sing wong-wong sing ngono ki dek iki wis parahe wis turah-turah kang keluargane apa ki wis nganu Wis dikeki. iya ngono kan bolak-balik ya mak yo ngono kuwi. Sudah ampun kok mak ngranu ki yo ditelepon ge sampe Mbak Indah mbek nganu. Wala Mbak wong nganu kok dikeki ae kok nggo keluargane ngono. Sudah Mbak sudah wis to tenang ae sudah tak pikirkan semua. Lole mangan. Darane ya? Kayak gak bareng mangan ku umpamane nek pi laut ae. Pelautin matan yo gendem nek matan yo ora mamak. Terus umur wis piro Dik? Engko dicek suwi ya. Gak wis. Sampun. Nek matan ku yo kok suwi meneh di konten pas aku yo. Gak ki mengambil aku gak suwi. Mbak aku dulu. Terus kerwaras dono sekala Tidak rezeki. Dono play nih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.